Mahesa Gondo. Iya, Kang. Orane ngono. Kaya Kakang Mahesa Bumi. Anane topo nek ereng-erenge Gunung Lawu. Gorong jangkep 40 dina. Isik 39. Orane kabar kausanane. Kasil ora. Jur, sing digoleki iki apa? Lho, lah iya, Kang. Awak dhewe ngenteni nduk kene. Paling gak yo ana kabar. Tapi sampai seprene yo durung ana kabar. Kudune awak dhewe iki piye, Kang? Ah, dinteni nek papan kene ae. Dinteni ae. Iya, ayo Kakang Mahesa. Takonono Mahesa. Sekarone apa bener ngenteni, Bang? Masih sampai setahun tetep tanteni. Pancen kon sekaro tuh bekti barek guru. Mula anggonku teteki nok ngene ereng-ereng Gunung Lawu. Aku iso dadi wong sekti mandraguna yen kacondhokan pusaka sangga langit. Roh kira-kira kowe. Awakmu Pusaka sangga langit karo Kang aku, Kang. iku sing tak pikir. Mulane burung jangkep anggonku mertapa, aku gugur sak karepku dhewe mergo aku pengin ngerti yo apa rupane pusaka sangga langit. Gitu. Oh. Iki sapa arek wedok iki? Sik, kono deh. Tanpa tarasani tuju aku kate mampir nang gone omahmu jebule kon wis nduk kene. Mapan kebeneran. Iya, Kang. Karepmu sing yo apa? Ngene lho, Kang. Heeh. Aku iku kate ngomong nang sampean. Ngomong Dik, lanang mbek wadon gak apa-apa. Aku iku lak tresno karo sampean sih. Heeh. Aku ku ape njaluk tulung karo sampean. Aku uga njaluk tulung barek awak. Oh. Gak esuk gak sore wong aku tresno, tak rabi. Tapi nek iso ndudono ananing pusaka sangga langit, iso apa ora? Oh alah, iku ta? Heeh. Iso aku. Temen? Iya, Kang. Nek kon temen iso, Dik. Kebat mulya. Tak ranti nuk papan kene ora ketang sedina, tak tunggu nek kon nggawa pusaka tak rabi. Ngono ta, Kang. Aku Iya, tak pamit ya, Kang. Iya. Kon sekarone. Iya, Kang. Ayo gawe ontren-ontren nok Majalengka. Coba girame. Jero dipuk pusakane ananing sangga langit yo karo tonang aku. Aku manut riko, Kang. Ayo. Sing ya apa? Semenjak gak ana ibu lho, aku kayak disia-sia terus. Oh alah ya apa ya, Dik? Semenjak awak dhewe ditinggal ibu, mari ngono bapak rabi maneh. Keadaan iki kaya beda ngono. Sampeyan mang subuh-subuh dihapakno ambek ibu. Aku mau tangi turu lho, gegerku digepuki, Cak. Oh alah, Dik. Pancen ibu tirine awak dhewe iki
Lek ana bapak awak dhewe disayang-sayang. Tapi lek gak ana bapak awak dhewe disiyo-siyo, Dik. Aku pegel, Cak. Kayak gini terus. Sampeyan dhewe yo ngerteni lho, Dik. Aku ketisuk nganti bengi. Penggawean kabeh dilimpahno nang aku barek sampean. Ana klirune awak dhewe digepuki, Dik. Jan aku dhewe yo gak kerasan ana omah, Dik. Sampeyan sing sabar yo. Dhisik sampeyan kate ngomong kate minggat nang omah aja yo, Dik yo. Wurungno duweni tumindak sing kono. Ojo, Dik, ojo. Nek awak dhewe minggat iku mergo perkara ibu dirine awak dhewe, Dik. Lah lek awak dhewe minggat padha ninggal bapak, Dik, sakno. Kene, Dik. Sampeyan sing sabar, ya. Ya apa maneh ya tetep dilakoni mergo wong urip iki wis kinarise teko sing gawe urip. Sampeyan mang wis mangan ta durung? Iki mang cacak tuku sego goreng. Ayo dipangan nang omah, dipangan wong loro ya. Ya wis ayo balik. Nduk. Aku lho kate perlu karo sampean. Lah perlu nang ngomong to. Sampean nang mburi ae, celuk-celuk ket mang gak krungu. Perlu apa? Ngene lho, Bu. Aku iki kan disenengi arek lanang. Ya wajar to awakmu wong wedok disenengi cah lanang ya wis. Tapi ya gak ngono, Bu. Ngene. Arek lanang iku duwe penjalukan. Dek iku seneng aku, tapi aku dikongkon. Njupuk pusaka sangga langit. Sampeyan ro ta? Aja lancang-lancang. Lho temenan iki, Bu. Kon ngerti ta? Pusaka sangga langit kuwi piyandele bapakmu. Ngerti? Loh, berarti ya tepak, Bu. Aku gak ado-ado golekane. Piye? Arek lanang ngomong piye nang kowe? Ya dhek iku gelem ngrabi aku, tapi aku dikongkon. Njupuk pusaka sangga langit. Kon kudu nyerahno pusaka sangga langit nang bocahe temen ta arek lanang iku? Iya, Bu. Arek lho seneng aku temen. Teman. Iya. Entar kene tak jukukno. Iya, Bu. Cepet lho, Bu. Ini tadi aku gak suwe-suwe. Dadakno sing duwe pusaka sangga langit itu bapakku dhewe. Ah, mapan kebeneran. Tak enteni kene ae, Bu. Ya apa, Bu? Oleh ta? Temen arek lanangku gak kate ngrabi awakmu. Iya, Bu. Merga pusaka iki. Iya. Aja baen-baen lho. Iga, Bu, temen, Bu, temen. Iki tak ewangi nyolong pusakane bapakmu. Ngerti Iya. kon? Iya, Bu, aku ngerti. Nek sampe arek lanangku duraka nggoroi kon, gak sida dirabi cilaka kon. Iya, Kawan,
Nang budal kekno calon bojomu. Ya wis Bu, aku tak pamit ya. Iya. Anak mung siji. Gantelane ngati. Perkara gaman, kuntul tak unekno dandang tak unekno kuntul. Dungaren Kang. Yo. Yo apa? Kahanane omah salawase tak tinggal mertopo neng Gunung Lawu. Apa awakmu yo apik-apik ae? Apik Kang. Dungaren sesek 39 dina lho. Kurang sedina kok sampean wis mulih. Ngene, Bune. Iki aku kan abot-abote ngemban dawe Bapak Guru. Dikongkon mertopo neng Gunung Lawu. Iya. Suwene 40 dina. Lah wis iki 40 dina. Ning 39 dina aku dikongkon mudhun. Kanggo njamas pusakaku. Sangga langit. Pusaka Sangga Langit. Kate sampean jamasi. Tak jupukno ya enteni kene. Jupukno saiki. Heeh. Abot-abote golek mulyaning urip kanggo anak lan bojo. Tak rewang-rewangi mertapa ana ing Gunung Lawu. Sapa ngerti besok iso gawe mulyani uripe keluargaku. Piye Bune? Kok sawangane Kang, ya sepurane ae segede. lho kok sepurane? Aku ora ngerti. Ning gendhok tengah iki mau tak buka. Piandel sampean Sangga Langit ora eneng. Sik balenono. Sangga Langit ki ora eneng. Sangga Langit gak ono. Iya. Iki cilaka. Tapi ning kamar ning sandal iki. Sih, ini Nduk. Sandale anak sampean. Aku ya ora ndakwa. Aku ya ora curiga. Takonono sing apik. Roh apa ora anak sampean? Sekarone. Celunare. Santo Santi. Santo, Santi, timbali bapak nak. Bocahe ditakoni sing apik, aja grusa-grusu karo anak sing temen. Santo lan Santi, Timbali bapakmu. awakmu ditinggal bapak lapo ae le karo awakmu Santi? Resik-resik oma, Pak. Resik-resik oma. Bale pusaka awakmu ya sing ngresiki. Nggih, kula saponi, kula resiki ngoten, Pak. Terus saiki bapak pengin awakmu ngomong sing bloko suta, sing jujur. Lek awakmu sing ngresiki bale pusaka, terus pusakane bapak Sangga Langit saiki nang ndi? Jenten teng lemarine panjenengan lho, Pak. Ana ta gak ana? Jenten, temriku enten temriku, Pak. Kula mboten otek-otek belas ya. Santo, Nggih. bapak gak tau muruki awakmu goro. Bapak yo gak tau nguruki awakmu tumindak ala. Jujur pisan kas bapak takok. Pusakane bapak Sangga Langit nang ndi? Nggih tenggene lemari, Pak. Kula mboten otek-otek belas. Ngerti yo. Dicek napa mboten? Tak takoni pisan kas, jujur. Pusakane bapak Sangga Langit nang ndi? Teng lemari, Pak. Nang lemari. Santo lan Santi ngerti yo. Dino iki ibumu diutus bapak kon njukuk pusaka ning pusaka gak ono tapi sing ngono. Iki Pak. Kula saestu mboten sumerta pusaka panjenengan, Pak. Kula mboten otek-otek, Pak. Santi, awakmu
dulur nom, dulur wedok. Kudune lak yo iso ngandan-ngandani kakangmu. Cek gak sampe tumindak Allah. Om yo pisan Wanto. Lah apa sih, Pak? Tak tinggal awakmu lak tak pasrahi. Oma, rewang-rewang ono ibumu karo tutur-tuturono arek-arek iki. Neng sampe arek-arek tumindak Allah koyo ngene iki. Sabar, Pak. Sabar. Sampeyan iki go umur-umur niki enten napa? Sabenere iki ana apa, Pak? Kok anake dhewe sampeyan uring-uring koyo ngono iku? Ngerti yo? Napa? Pusaka sangga langit sing tak delenduk bale pusaka. Nggih. Dinone iki gak ono. Pusaka mboten enten kok sampeyan saged ngarani Mas Santo kalih ning Santi niku buktine napa? Nang buktine ono sanggale Santo. Napa niku pun cukup damel bukti nek nyancine Mas Santo kalih ning Santi sing mendhet. Kanggoku iku wis cukup. Salah, Pak. Sampeyan mboten saged ngoten. Kabeh niku kudu dibuktekaken, Pak. Asline kula pun semerap enten kejadian napa niki, tapi kula mendel mawon. Ada udang di balik batu niki, Pak. Awakmu lak mek ngewang-ngewangi arek iki sih? Lho, anane kula ngewangi Mas Santo kalih ning Santi, mergo lare kalih niki ketalit kula sing ngomong, Pak. Ibune riyen saderenge meninggal kula pun dipeseni kengen ngeramut arek loro. Lapo sampean? Rupamu kaya bebek. Terus bener olehmu ngomong. Ya bener. Roh kon. Ya roh sih. Ya apa? Tenang, Mas Santi. Roh temen kon. Roh. Roh ya apa? Sampean iku orang luar. Sampean hanya ibu tiri, diam saja. Elinga, Bu. Sampean biyen iku wong kere, wong gak duwe, dirabi, bapak dadi sugih. Kon kok nuturi aku. Wis pinter kon. Ya jelas. Kon nang kene iki boro, kon nang kene iki dibal, kon nang kene iki keset. Lah kon kok ngomong aku. Aduh, Heh? sampean yo eling. Apa? Sampean biyen bakul tape. Apa Mas aku bakul tape? Bakul. Apa? Halah. Alah apa? Biyen gak ditemu bapak sampean jek pancet lider tape. Masih aku bakul tape wong kon penggaweanmu utang gak tau nyaur. Kok utangi tok gak tau nyaur? Sing kapan kon nyaur aku? Sing penting tak cicil. Ngalah, pisan tok marung utang maneh. Lho sing penting nyaur. Apa? Ojo ngono. Gak ngono apa? Ojo ngarani Mas Santo ambek ning Santi sing nyolong. Ora ngarani buktine iki nyeneng. Bukti iso digawe. Saksine kan gak ada. Ayo, Buktine iki eneng. Pusakane ora eneng ning sing nyolong ki Santo karo Santi. Pak. Sampeyan iki belani anak apa belani bojo? Wis ngene. Bune, iki ro gak perlu awakmu eyel-eyelan karo gedibal. Gedibal, Pak. Saestu mboten kula, Pak, sing mendhet, Pak. Santo. Ngarep awakmu wis tak lus. Tapi nek awakmu kok apa izin duwe anak maling. Dengan kotek betul kepukul, Pak. Soale awakmu tumindakmu olo. Awakmu tumindak maling. Wis ngene Santo. Dino iki Santo lan Santi aku gak duwe anak awakmu sak kloron gak paten. Minggato teko makene. Ampun ngoten, Pak. Minggato teko makene. Sampeyan iki wis gak kredi kandhane temen ya, Pak. Sampeyan ngusir anake. Masalah, Pak, kebacut. Sampeyan gak mikir delondonge tambah mikir bokong koyo ngono iku. Wis awakmu gak usah kakak ngomong. Napa? Nek ancen awakmu abot karo arek loro iku. Gak mangan-mangan kon lek gak. Nduk omah kene. Jare sapa? Masih gak melok sampeyan aku ya mangan. Mangan nduk ndi? Dikai papaat. Iku mah dikirimu maneh roti barang. Lapo sampean? Minggat to. Entanteno iya. Gak melok sampean gak pateken. Mau pecat yo gak popo. Kere kon
nek dalan. Ya jare sapa kere timbangane melok bakul tape. Tape. Keben. Pengantange ora kok. Minggat to. Minggat ayo minggat. Ayo Oh, kuwi balik ndi? maneh. Bayaran kuwi. Bayaran apa? Bayaran kuwi. Lah sosok sing wingi tak kongkon gak kok balekno. Ya wis nek ngono Pak, pesenku siji. Ibu tiri itu lebih kejam daripada pembunuhan. Kok lancang. Ingat Pak, suatu saat menyesal wis ngusir Mas Santo ambek ning Santi. Wis gak usah kakak ngomong. Yo, Lek awakmu abot arek loro, tututono. tak tututi Pak. Belanono bakul tape, sandale gawon, tak gowo. Assalamualaikum. Nyalami sapa kon? Oh, pringisan. Biyen gak tak temu kere kowe, Jian. Cokane ku sing kere. Ayo, bali orene. Pak. Kok tambah uber-uberan? Wis ngene Bune. Ya Kang. Saiki aku tak balik nang Bapak Guru, munggah nang padepokan. Kondo terang-terangan piandele ilang, Pak. Mangkane iku tak terusne mertopo Ya. karo ngomong nang Bapak Guru lek ancene piandelku pusaka sangga langit. Saiki dina iki gak ono. Ya Kang. Wis aku tetep omah iki, ramuten tak tinggal saiki. Sing hati-hati ya Kang. Walah Kang, mung semunu wae kowe wong lanang. Sing penting anakku iso mulya uripe. Apa wae sing ana omamu bakal tak krikiti, Kang. Ngono sithik. Sampeyan yo ngerti. Aku sedina bleng iki yo mbek sampean. Gak ngono bapak kok mentolo lek ngarani aku iki maling. Nyolong pusaka Dik. Sabar, Cak. Sajake iki. Bapak iki wis peteng. Paningale ta yo apa? Nganti aku dikepuki kaya kuda aku ditondong dioset. Dek, aku saja yo gak mentol ora sampean, Dek. Iki kok nanti awak dhewe lek terus. Oh, Cak. Mas. Ning. Sing sabar yo Mas Pak, Mas Santo yo. Sing kanthi sing sabar. Ngene lho, Cak. Iya. Temen dudu aku sing nyolong, Cak. Iya, Mas Santo. Sampe kecil wis tak rumat. Sampeyan bareng yo tak rumat. Aku ngerti sampeyan yo apa, Adik yo apa. Sampeyan sing sabar, asline iki ana sing ngaco. Aku dhewe yo gak ro dununge kok iso sandalku nang gone lemari kuno, Cak. Makane iku, ayo kalem-kalem golek bukti. Saiki ayo nyambut gawe sak ono-onoe sing penting cukup gawe mangan. Ya, Ngono ta, Cak. iya. Saiki wong loro ayo melok aku ayo. Nanti, Cak. Nang omah Pak Paat, Ngono ah. njaluk mangan. Ayo, ayo nang kono oleh kerjaan, Cak. Iya. Iya, saya. Ayo nih. Piye, Kang? Yo ngenteni kabar maneh. Barek maiso. Sopo iki?
iki mau ngarep buli balik awake dhewe sih. Lah iya. Sedingon Sampeyan kepengin ketemu Kang. iya. Aku pengen ngomong karo Kang Mahesa. Pengen celukno. Piye, Kang? Apa wis kasil sing diperintah dari Kakang Mahesa Bumi? Ya wis jelas aku pola ndoleki ku ya wis hasil. Awakmu, Dik, Iya, Kang. wis ketemu. Ya wis lho, Kang. Nek wis ketemu nang gorene. Sik, Kang. Lah iki sih sing sampean njaluk. Luh. Kaya ngono pamore. Ya, delok. Ayo, Kang. Pamore kaya ukir-ukiran. Tapi ngene, Kang. Lah apa? Aku duwe penjalukan yoan. Penjalukmu? Aku aku lah ambek sapa santai-santai kan duduk dulur. Loh, kok iso duduk dulur narare ya apa? Iku gawan padha gawan ngono lho, Kang. Kon gawane mbok. Heeh, Nah, Santo mbek Santi? gawane bapak. Aku njaluk tolong sampean. Gak esuk, gak sore, aku pengen patine Santo karo Santi. Kaya ngono. Iya. Temen ta, Dik? Tak Iya. tampane nek ngono. Iki tak. Aku pamit ya, Kang. Iya. Sing hati-hati. Wis keturutan apa sing dadi karepmu, Kang? Ojo enak-enak. Penjalukane Waryanti. Kudu gawe patine Santo karo Santi. Aku ngerti. Santo mbek Santi anake wong lanang. Besok nek ana matine bapak calon bojoku gak nrimo donya apa-apa blas. Oh, Gak melok hak waris. Butuhe calon bojoku duwe hak waris. Santo mbek Santi mati perlu sak bapakne pisan. ngono, Kang. Ayo didoleki. Ayo, Kang. Cak. Mas, Ome Pak Supaat iki jek ado, Cak. jek 2 kiloan koyoke. Oh, wegel, Cak, wetengku selak lesu, Cak. Sampeyan yo lesu ya, Dik ya. Selak lesu Ning. Ya Ning, sabar yo. Iku meng lu ono roti tok. Iyalah, Cak. Tapi yo bapak, Cak, timbang aku nang omah di Pulau Soro, Cak. Tapi mang jarene wong-wong nang kono Pak Supaat duwe gawe. Yo Mantu iku. Kebeneran sih, Cak, oleh mangan kok, Cak. Iya ya. Mbek ngitung-ngitung bumbuan Cak, iki ya. Sopo, Cak? Ning kira. Jenengmu sapa? Awakmu sapa? Kok takok jenengku sapa? Pengen kenalan. Yo. Mau kenalan. Emang gua laki-laki apaan? Wis aja kakek ngomong jenengmu sapa. Duh. Ojo nyengit-nyengit, Mas. Wanto. Wanto. Sing iku. Kula Santo. Santo. Sing iku. Niki adik kula Santi. Kang, mapan kebeneran, Kang. Lho. Santo ambek Santi kok kene. Ajar. Hush. Santo.
lelakonmu sing kaya ngono to le. Bot-bote kowe melu ibuku alon. Wong tuamu lanang abot bokong timbanganing drondong bebasane. Ning aja susah lan sumelang. Najan mripat ora ketok nganggo marga besok kowe bakal nemokake pusaka sangga langit. Tumuju ngetan ngalor ning Guwa Sela Mangleng ering-ering Gunung Lawu besok kowe bakal ketemu sapa sejatine menungso kang nyidra ananing pusaka sangga langit. Mung sakmono pesenku marang kowe to le. Ya. Kabeh-kabeh perkara pusaka sangga langit. Nganti aku ora ketok kaya ngene. Ya. Teko WC sing tak tampa. Aku kudu topo sajroning Guwa Sela Mangleng. Ya. Bakal tak lakoni. Kae golek sapa sing wani njaba pusaka saka langit. Sawise aku mempes raga banting nyawa ana arasaning Bapak Guru. Bengi tengah wengi gak krungu swara tata jalma menungsa saugel-ugel. Sing ana obahe gegodhon lan mula dina iki redening aku sadurunge mempes raga banting nyawa ana arasaning Bapak Guru. Aku nate janji karo bocah wadon arek sing jenenge Parmi. Umpama aku mlendani janjiku karo sing diarani Parmi, aku gak diarani wong lanang sing gak tanggung jawab. Mula dina iki sing tak jaluk aku oleh paliah saka Bapak Guru, mudhun saka Padepokan. Siji kepengin ro seger kewarasane Parmi. Loh, sapa yo? Wah. Dadi aku ngrasani sampean mang krungu. Krungu ta gak? Lah aku mang ngrasani Parmi. Ngene. Parmi. Sapa jenenge? Ganti Parni. Oh, asine Parni. Ngene, Dik. Ya. Sampean nalika aku pamit karo sampean, ya aku golek ilmu. Wis keturutan apa kang dadi karep aku. Kaping pindho, aku kepengin ngerti seger kewarasan sampean. Lah sampean saiki ketemu karo aku. Aku kepengin ngerti sak pira gedene tresno sampean karo aku. Ayo. Lho yo, aku gede. Makane aku iki narabiyen mosok sepeda ana surate, kene gak ana surate ya. Le. Mosok rek wong sing potongane sampean iki wis kemecer ae, Ngojo kesusu ta, Dik. Aku iki guru nyambut gawe. Ngene lho. Aku tresno lahir batin karo sampean. Ojo dipadakno karo Ambrip karo Nana. Lho temen, iku sampean ro Ambrip mbek Nana, gendakane lelekan iku. Lho, aja guyu. Karo aku mau tiru-tiru ngono dosa. Sampeyan kenal arek sing jenenge Nana? Gak kenal blas. Gak kenal. Lah iki mang sampean ngelek kayu ta? Iya, ngelek kayu gak ono Ngene, Dik. Nek sampean ngelek kayu dina iki ya. Sampeyan bongkok isik ya. Engko tak rewang nggo mulih. Ya. Hah? Iya, ya wis tak ngelek nduk kono ya. Iya, sampeyan bongkok isik. Awas kon. Oh, lho, ngene rek calon bojone dikon-kon. Wah. Anjene Parni arek potongan kaya tomat bosok Sapa sing gak kepencer? Sakjane aku pirang-pirang dina kangen temenan karo arek sing jeneng Parni. Tapi iki mang kepethuk ngalah gila kan. Waduh.
Ya apa rek? Sakjane ayune ayu tapi mripate gak ketok. Aku tuh bro wong gendeng. Sapa sing wong gendeng jenenge? Sapa mau karo jenenge pokoke nduk kono wonge. Manto ta? Duduk. Oh, duduk. Terus sampean nobro aku kate lapo? Aku mau melayu. Nah, terus? Terus gak ro lek sampean nduk kono tak tabrak. Ngene lho. Sampean nobro aku lak wis mesti kate njaluk tolong. Ya, aku gelem nulungi karo sampean. Gelem ta? Iya, tapi ana opahe rek, ngono lho. Ya, duwe sampean apa? Kan apa-apa. Temen ta? Umpama gak tak tulungi. Ya apa ya aku diapa-apakno mbek wong gendengku mau ya apa? Wis aja kuwatir. Nek ana wong gendeng ya, engko nek sampean njaluk tolong aku tak tulungi. Wis sing penting sampean nyidik rene ta. Tak omongi. Wong gendeng iku mau lak biasa nggodho karo sampean ya. Nah, engko nek sampean njaluk tolong, sampean minggir. Sik ta. Sampeyan lha apa? Sicem ta? Ngawur ae. Lah, Aku sing gendeng. Matamu ah gendeng. Oh, iki ngono jalan bojoku. Lah iya ta. Lah iki mau jarene sayang aku kate ngrabi aku ngono. enak deh. Ya omongi adegane enak kok wis sampun kok. Dik, kene lho, kowe tak kandhani ya. Iki ngono, duduk wong liya. Ya, iku ge calon bojoku ya. Lho, iya keprocot. Balena. Keprocot. Sik jejero. Lho, Dik, wong ya padha kaya betinge karo ngene kok. Lho, ya, kaya kene lho. Wis terang-terangan ae ya. Engko mung grung-grung kanca-kanca. Marsha. Pacare. Lho pacare, pacarmu yo. Aja ngomong ngono ta sampean iki lho. Iya pacare. Terang-terangan iki duduk pacarku. Lah, iki mau sampean tak kon bongkoki kayu ya. Lho, iki manawa bruk aku. Bojo. Lho ya. Bojoke wong lanang ku senengane ngapusi biasa. Iya, wis pinter mbujuki wong. Gak Dik, ngene, sampean omongi sing terus terang. Engko lak gak mari-mari engko gak kaup iki guru-guru wis cemburu sampean omongi. Ya kene aku jujur. Ya, ngono lho. Nang iku ya, aku melayu-melayu. Terus mana aku dicegat jarine sayang aku ngono. Lho kan. Ini lambemu. Lambemu kancene. Ta, aja kesusu ta sampean iki lho. Ya, iki calon bojoku, ngene lho. Iki mau njaluk tolong aku, Dik, ngono lho. Ya tolong apa? Tolong diuber-uber wong gendeng aku mau. Ya. Santi. Lho. Ya iku antem ono iku mang ngawur. Diangkrek Sohin. Aku lapo diantem iki. Jare diuber-uber wong gendeng saiki tak antem wong gendeng kok sohang-sohing. Lah aku potongan wong gendeng ta yo apa? Lah awakmu sapa? Jelasno talaning. Bantuku. Dudu wong iki wong gendenge. Dudu. Sepurane Pak Mas. Wah, wis bengep kabeh sepurane. Wong gendeng. Ngene lho. Apa nalare arek wedok mang sampe mlayu-mlayu nobrok karo aku. Iku mang duber-uber maiso bumi. Sak golongane. Diuber-uber maiso bumi. Iya. Lah terus njaluk tolong aku ngono. Iya sampean tulung. Minggiro kabeh. Tak depanane maiso bumi. Oh, iki lho wonge. Iki lho. Arek kok Mr. Bean iki areke. Aja kakek cocot. Aduh, Pak. Maju. Sopo kang dadi aran? Aku Jalak Putih. Tuju aku mrene. Golek arek wedok iku. Sadurunge aku ngadep sapu jajar sapa kang dadi aranmu wani umong wani lancang ngudho arek karo wedok.
Aku Maesa Wiraya. Maesa Wiraya sijine. Maju. Aku Maesa Guda. Maesa Duna. Nek dina iki kon nganti ubur-ubur arek wedok, apa nalare aku pengen ngerti. Wis ora ngerti, ora perlu dijelasno. Sing penting aku butuh ambek arek iku. Butuh kanggo awakmu dhewe apa butuh kanggo wong liya? Iku butuh kanggo aku kanggo kakang. Kakangmu sapa Kang diarani? Maesa Bumi. Pawongane ndi? Kang. Aku malah takon, sapa? Aku Jalak Putih. Minggir aku golek bulurananku Santi. Mengko dhisik. Ojo gampang nginggirno Jalak Putih, aku kepengin roh perkarane nganti kon wani balekno laku. Tanpa perkara sementing aku seneng. Kon nek seneng karo arek wedok aja ngono carane. Iki nek tengah dalan. Seneng karo arek wedok teko nang gone wong tuane, lungguh kursine. Kinangen jam isu. Kanggomu gak. Kanggomu gak, aku sing ndepani. Wani kon bare aku. Monggo tak sembadani ngamuk tak ladeni. Oh. Aja maju dhisik. Kakang Maesa. Iki lho. Mahesa Wiraya. Nek kon pancen pendekar sing peng-pengan. Sugih ngelmu pilih bobot pilih tanding. Ayo. Adepano Mahesa Wiraya. Maesa Wiraya. Ojo kakean sumbar. Nek kon wong sekti mandraguna pilih bobot pilih tanding, duweni ilmu kang pengpengan. Ayo, tamano nang jiwa raganing Jalak Putih tak tambanani. Oh. Ayo, Kang. Koko. Ayo, ojo sampai tumang suruh soken ilmu. Nek kakangku gak mampu ngedepi awakmu. Iki lho. Mahesa Guda. Aku sih. Aku ora aku. Kamu apa? Kamu apa? Pisan gas. Iya. Sakti temen kok. Sakti mandraguna. Kon ro apa aku sakti? Apa? Nah, Jagrik. Maesa Bumi. Kali Putih. Iya. Ojo kakek ngomong. Ayo, tampan laji pusakane Maesa Bumi. Ayo, kejar sampai kena. Ayo, Kang. Toto iki lha awakmu kok iso Terus sampean nganggur terus apa? ora kok nganggur mung kon dhewe ya ndekok ae gak nglelir-nglelir. Gak ngrasakno apike wong. Apa wae kudu legrek. Kudu legrek keding. Aja legrek-legrek terope ge akeh. Mbak didelekno apa ta apa ngono. Delek pil ta apa ngono. Lah kowe iki tak tukono pil ngono gak kon ombe. Pil apa pil koplo ngono kan ayo. Pil koplo ya apa iku pilih. Pil apa? Pilih wedhus iku wingi. Nih Pak,
Lapo? Anak awake dhewe iku ketisu ndelok kayu sampeyan mene kok gak mele-mele iku lho. Mesine sing ndelok kayu sampeyan. Dudu anake awake dhewe ngono. Iku diarani anak sing akas. Iso cara nurut karepe wong tuwa, nyambut gawe belajar nyambut gawe sing temen. Lek durung koleh kaya sing akeh gak mule-mule ku anak pinter. Woro-woro aku sih jamek woro amu. Dadine sampe gantung anak. Gantung anak ta. Mesine sing usaha apa-apa ku mesine sampean. Ora kok teges gantung nang anak, cuma aku iki mblajari anak dadi anak sing sregep. Cek pinter nyambut gawe mbesuk uripe cek enak lan kepenak lan ngono. Anane awak dhewe cara maja putri, Pak. Mesine ndelok penggawean nang kota. Lho, piye-piye, Nduk? Bapakku sing ganteng dhewe. Wek matakmu. Arek kurang ajar ambek wong gerang ngenyek terus. Kakek gembruduk iki lho sapa? Gak ngonone sih, Mi. Kon iki mang kate ngejak karnaval ta ya wong kon mang budal ijen. Delok son horep. Pakai tawuran. Tawuran kamu kok begini rene kabeh iki lho. Tekan iki mang. Mi. Apa sih, Pak? Kon iki budal golek kayu mulih nggawa bekakas ngene iki. Siapa iki mang? Siapa? Iki njaluk pertolongan. Sapa sing njaluk tolong iki sapa? Iki arek loro ambek calon bojoku. Iki sapa? Bojoku, Pak. Iki calon bojomu. Masalah mi bojo golek sing rada gandeng Dedek. Lah iki manut sutradara. Sik tadi bapakmu katarak ben. Delok aku jare golek sing gandeng Dedek kurang gagah ta. Iki lho pacarku potongane kaya sohing ngene. Iya, jene iku Ter apa? Pak, ngeten lho, Pak. Iya. Kula nderek tangga. Sik, jenengmu sapa, Le? Kula Jalak Putih. Jalak Putih ngene, Teh. Ngeten lho, niki wau kula kok mboten enak. Kula kepanggih Dik Parmi ten tengah alas. Lah bejo sampean kok ndugi ndelok sonorek niku. Lah mesti aku takok lah wong gambar utuh kaya kate budal karnaval ngene. Nget. Niki wau kula kepanggih Dik Parmi ten tengah dalan lah. Dik Parmi terus golek kayu. Lah kula keken bongkoki ken kula rencangi beto mantuk. Lah terus ngoten kula ditabrak niki lho. Tabrak sapa? Iki sapa iki? Iki sapa? Ponakane kok sapa? Ayo sapa nak? Kan gendane. Oh, gendaan. Lho, kon iki kate ngrabi anakku dadak wis gede gendaan. Wis sepuntane, Pak, sepuntane. Pancen lare wedok niki kit wau ngejak guyon. Oh, guyon. Pengen nglodruk. Gak wis nglodruk kan. Nggih. Rada ngene iki, Pak. Lah, Pak, kan takonono. Sik ta lah. Gantian. Lho kan iki sapa? Lah, Jalak Bali. Jalak Bali matamu ngono. Jalak Putih kok. Jalak Putih. Nggih. Jalak Ireng. Lho, oh Jalak Ireng. Lah iki jenenge sapa? Jalak Uret. Sing sapa, Dik? Jenengku Santi. Lho, lah ya ngono. Apa jalak-jalakan. Santi. Pun Pak kula cekak mawon. Lapo? Santi niku wau ditolong kalian kula nggih. Diober-ober tiyang sing namine Maesa Bumi. Terus iki mang lapo sih? Ha niki terus sing iki lapo iki lho lapo. Niki nggih kancane Jalak Putih. Lho Pak, ngeten kula tak sliden. Sing idano sampean ngomongi nggih. Yo, sing idano kok gak tak tutuno. Sing idano kok kono. Iki ana apa sih jane omahku iki kok ketekan gambar utuh. Lho. Iki kaya bakul ngaron iki adakno. Bakul ngaron. Jenengmu sapa? Hah? Jenengmu sapa? Jenengku? Yo. Lho masa gak kenal? Gak kenal. Temen? Temen. Anjir kon arang nyang boleh gak kenal ambek aku kon. Kenal no? Aku Pak Uco. Gak pengen kenal ambek aku. Gak. Lho. Lah, jenengmu sapa? Maesa Wiloyo. Hah? Maesa Wiloyo, Dek. Budek. Maesa Wiloyo. Yo. Oh iya. Ngono kok muring-muring bagus. Iki sapa iki? Bojomu? Lho dudu. Sapa? Pek kon pek-peken. Iya. Lah wong nggo kowe niki yo bojoku goblok kate arek gendeng katan. Tekoku ning kene. Kate ning omahmu. Iya, kate lapo? Goleki pawongan sing jenenge Jalak Putih. Ana apa gak? Jalak Putih. Ya, gak ono. Aja mbujuki lho. Kon wis tuwek.
Dikandani arep mate. Bujui. Mesti gak? Ana dayo. Gak lah iya kok. Kale koyo ngene. Kok dikandani gak ono kok mati. Ono apa gak? Gak ono. Gak ono ya operasi. Operasi. Kamu kok Le, babano bune bano. Bano, babano. Ayo. Iki kula maku. Iku Le. lho. Tuwek elek gegere ndengkek kate matek. Bujukan. Lho, lah mbujuk lha apa aku? Wong ana jare ngomong gak ono. Goleki sapa? Jalak putih. Gak ono jalak putih. Hah? Lah iku mang jalak uret iku. Uber. Ayo Kak. Wis mari oleh resik-resik. Sampun kula bersihaken padasan sampun Padas-padasan wis mbok beki. Sampun Mbok menawa iki ana murid-murid sing anyar kate mlebu ning pedhebakaning bapa ora tik ngongkon kowe. Oh nggih. Nggih. Iki sajake kok rada sepi, biasae gemruduk teko lor teko kidul. Ya. Arek cilik-cilik nom tuwa padha nglumpuk, iki kok dungareni. Nggih, pulang kampung kan. Nggih ngono, Peng. Nggih. Awakmu ya. Apa? Kula ingkang sowan, Bapak. Sapa iki? Peng. Kowe tak kongkon nyamur alaku njalak paningal 40 dina lawasi. Lah iki gurung genep 40 dina ka awakmu wis sowan nang ngarsaning bapa. Iki atik ngejak arek wedok iki nalar-nalare piye? Bapa? Saderenge kula matur, kula nyuwun pamunten kalian bapa. Wajibe wong luput wong salah iki njaluk pangapura. Inggih leres bapa. Dawuhipun bapa sampun kula ayahi. Nanging bapa wonten tengahing margi kula kepanggih lare estri menika dipun putha-putha kalian Maesa Bumi. Maesa Bumi. Inggih bapa. Wis terusno. Ya mbakipun nyuwun tulung kalian kula. Lajeng kula tulungi bapa. Iya. Kula mboten kiat. Maesa Bumi menika tiyang sekti mandraguna pilih bobot pilih tanding bapa. Bener. Kula rencangi tanding yuda kalian Maesa Bumi. Kula kasoran bapa. Duduk mungsuhmu, Nger. Duduk mungsuhmu. Durung wancine awakmu mungsuh marang Maesa Bumi. Kaping kalih bapa. Iya terusno. Kula badhe matur kalian bapa, nek dening bocah wadon menika nyuwun tulung kalian bapa. Iya. Kiyambakipun beja kalian kula dipun dakwa kalian tiyang sepahipun. Dipun dakwa nyidha pusaka sangga langit bapa. Bocah iki sapa jenenge? Kula Santi, Bapak. Santi, kowe didakwa
marang wong tuamu nyolong pusaka sangga langit lak ngono. Terus pundi Bapak? Leres dawuhipun Bujawati. Kowe njaluk tulung nang bapa iki wis ana pantese. Sebab apa? Bapa iki sok nulung wong lagi ngandhang kang sengsaran. Santi, kowe kepingin ketemu marang si pusaka sangga langit. Ning kawujudanmu kaya ngono ya ora pantes dong kowe. Jalak putih. Dalem kula Bapak. Iki awakmu tak kongkon maneh. Inggih. Iki gurung jangkep 40 dina lawase. Kowe bali nang nggone papan lan padununganmu ngangklang jagat nyamur aku. Aja bali-bali nang ngarsaning bapa Padepokan Gunung Lawu yen kurung genep 40 dina lawase nggih. Inggih, kula sagah nglampahi Bapak. Nanging Bapak, kula titip-titip kalian bocah wadon ingkang. Iya. Pak Gula wentahe nggih. Menawi mekaten Bapak, dinten menapa anggen kula mangkat lumengcer saking Padepokan menika. Aja nanti kesuwen. Dina iki awakmu kudu budal saka ing Padepokaning Bapa Guru. Bapak? Pangestuning Bapa ingkang kula suwun. Kula badhe ngayahipun Bapak. Sak budalmu Jalak Putih. Inggih. Aja anak alangan apa-apa kalis ing sambikala. Nggih, matur suwun sanget Bapak. Nggih, tak tinggal. Gepeng. Kon kudu melok nyekseni. Santi. Ora kowe sing nyolong lak ora sih. Mboten, Bapak. In Bapak iki ngerti sing nyolong ki wong Pendekar Sekti Mandraguna. Kang aran Maesonda, Maesa Bumi. Yaiku sing nyolong pusaka sangga langit. Yen umpamane pusaka ora ketemu marang kowe piye? Kowe nangis. Kowe diajar marang wong tuamu. Yen kowe kaya wujudan kaya mangkono nggih. Ora bisa kowe golek pusaka sangga langit. Manut mbarek bapa ya. Nggih, Bapak. Eneng burine rompoke bapa iki ana tunggak jati. Lungguh ana kono ngger kawujudan apa kowe aja nganti kaget ya ngger. Sing hati-hati ya, Peng. Nggih. Ora Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang kaki danyang ingkang barsa wonten Padepokan Gunung Lawu. Kula nyuwun palilah kalih panjenengan. Panjenengan tulungi bocah wadon menika kawujudan napa kemawon. Bapa. Napa kula tambah ayu rupane, Bapa? Santi, Nggih, Bapa. yen aku ndeleng awakmu iki kudu guyu ya. Lho, lah napa, Bapa? Wong kan wujudamu kaya ngono kok mlaku musik lembeng. Kula namine tiyang estri, Bapa. Iya, senajan kowe bocah wadon ning kawujudamu iki wis lanang. Delone pepeke bapa. Lho. Santi kanggo sarana kon ngupadi pusaka sangga langit. Nggih, Bapak. Dolakno pawongan Pendekar Sekti Mandraguna, Maesa Bumi. Santi mbok simpen gantin. Kowe bakal tak wae tenger bajing ireng ya. Bapa ora nundung marang kowe.
dinten menapa bebah kula badhe mandhep ing Dina iki budal lumengser saka pedhepokan. Nuwun tambahi pangestu Bapak. Kaya dene kaya banyu mili kalis ing sambikala ya. Kaya ana-ana. Bajing ireng mung bapa ki ora tega marang kowe. Kowe bakal tak tutaki saka kadohan. Mbok menawa kowe nemoni bebaya kang luwih gedhe, sapa sing bantu awakmu kejabaning bapa Nger? Sing ati-ati ya Nger ya. Wis suwe anggonku topo ana ing Guwa Selomanglek. Wis sing tak tampa anggonku topo wis tuntas. Tapi sajroning atiku aku sik gurung lega lan lila. Sapa pawongan kang wani gawa pusaka sanga langit. Pendekar Wuto. Aku ndelok omongmu kaya ndirasa welas karo awakmu. Nganti mbok rewangi kaya ngono bot-bote kepengin nemokno pusaka Solangit. Bener. Nek nurut karo aku, nek gak salah, golekno menungso sing jenenge Jalak Putih, yaiku sing gawane ning pusaka saka langit. Jalak Putih? Iya. Kelakon mati kowe. Dandang taunane kuntul tane dandang. Oh. Loro sambyuh padha matine gak ana siji loro sing dadi pendekar Maesa Bumi. Pancen abot sanggane dawuh bapa sing kaya ngono. Sawise aku sowan ngarsaning bapa guru nganti sasi. Bapa ngutus Jalak Putih. Kowe kudu ngangklang jagat Jalak Paningal paribasane supaya kowe bisa dadi wong sakti mandra guna pilih bobot pilih tanding. Ning dina iki kaping pindho Bapa nundung marang Jalak Putih tak ugemi pancen omongi bapa sing kaya lho sapa menungso wani rasa-rasakno ngarep kowe iki ana penungso. Kowe sapa? Menungso. Nek gak salah panduluku mripatmu gak ketok. Enak anggonku ngomong nang tengah dalan kon wani nungkol laguku. Perlu mulapo? Aku pendekar Guwa Selomangleng gak nrimakno yen pusaka sangga langit iku digawa mbarek pawongan sing jenenge Jalak Putih. Jangkrik. Ojo gampang ndakwa Jalak Putih wong kaya aku. Tegese kowe iki Jalak Putih. Iya. Maban kebeneran. Kepingin sapu jajar ngejak adu kasekten, adu jepreting kulit musuh Jalak Putih. Nek dapuramu Jalak Putih gak mundur sak jangka. Ayo, karepmu apa? Ngejak adu tosing balung apa ngejak adu kasekten? Jalak Putih. Ngertenono. Anggonmu nggawa pusaka sanga langit. Pendekar Selomangleng ora nrimakno.
Nganti ilang mripatku ora bisa ndelok iku perkara awakmu. Aku tetep bales dendam bicarane balekno pusaka iku. Yen kowe ora gelem balekno, lho kelakon mati saka tanganku Jalaputri. Apa kuping? Aku gak nyidra pusaka sangga langit. Ora usah selak. Mesisan soraing ngono mlebure papan ginore. Nek kon dakwa marang Jalak Putih, ayo. Tanding ngono Jalak Putih, sapa sing dadi julame bumi? Rapalen coba mantramu tamano, Tata. Ngajak adu kaseten sakarepmu. Nek dapuramu wong sing pempengan pilih bobot pilih tanding, ayo. Bukan dadamu. Ketamaan aja jining Jalak Putih kang alan Sero Giri. Selowatu Giri Gunung. Ketamaan aji Selo Giri gak modar. Tak sembah lamamu. Ayo. Aji Selo Giri. Selowatu Giri Gunung. Ketamaan aji Selo Giri gak modar. Oi! Ganti tampanono aji-ajine pendekar gua Selomang. Ayo. Ojo adik tumpang suruh. Soen ilmumu, soen kasektenmu. Tak bukai dadamu. Ayo. Gak ono sing kalah, gak ono sing menang. Adu keseten sing koyo ngene. Ayo, mesisan ngarep sapa sing dadi sulame bumi. Ayo. Adu to sing balung. Iya. Kakang Jalak Putih. Awakmu sapa? Aku pendekar gua Selomang le. Kang aran Santo. Dadak wani ganggu anggonku. Lut, balik Jalak Putih. Umpamane Kakang Jalak Putih temakane pati aku melok getun. Semono uga nek sampeyan temakane pati aku rumangsa getun. Hei, Sik. Aku melok takon. Aku gorong kenal karo awakmu nek aku tanding karo pendekar sing uta iku nek aku sing menang on melok kelangan. Tapi nek sebalik sing uta sing menang, aku sing kalah kon yo elok kelangan. Nalare apa? Masalah iki tak critani mongko dhisik. Sing sampean rebut iki lak yo gak ono liya mung kejaba pusaka sangga langit. Nek kon ngerteni sapa sing nyidra pusaka sangga langit, ayo. Tak rungokne sapa sing nyidra. Sampean rungokno sekarone. Ya. Gak ono liya sing gawa pusaka sangga langit kejaba maisa bumi. Mangkane iku sekarone ayo tutno lakuku goleki wong sing pawongan jenenge maisa bumi. Nek ngono budal dhisik tak jangkung teko mburi. Ayo. Rasa-rasakno bener omongane anakku Santo lan Santi sing nalika semono tak usir teko omah, tak rewang-rewangi tirakat mepes raga nglinting usus. Aku balik nang omah lan pekarangan donya brana kabeh sakmono akene gak ono dununge. Yo. Kurang ajar rancene. None arek-arek. Wis saiki
Le, Santo lan Santi, neng di awakmu le, tak golekane Santo lan Santi. Ya apa Mahesa Kondo? Sing gawe ontran-ontran jalak putih kan. Iku sing dadi pepalange awake dhewe. Awak dhewe kudu hati-hati lan waspada. Bener. Mahesa Kondo. Enek pawongan. Nyun sewu san. Wani sapu jajar mbarik Mahesa Wilaya. Sapa kang dadi aran? Gak ana loro telu mung siji, Bajing Ireng. Balik. Apa awakmu sekaroning ro menungso kang aran Mahesa Bumi? Sadurunge kon sapu jajar mbarek Mahesa Bumi. Adepono dhisik Mahesa Wilaya karo Mahesa Kondo. Cukup. Aku gak duwe urusan mbarek aku sekarang. Bakune aku goleki Mahesa Bumi. Apa awakmu sekaroning ero menungso sing jenenge Mahesa Bumi? Bajing Ireng. Ngarep aku kondo. Sadurunge kon ngadep Mahesa Bumi. Iki lho, adepono Mahesa Wilaya mbarek Mahesa Kondo. Termasuk awakmu sekloron. Ana gandeng rentenge karo Mahesa Bumi. Ya. Aku gak lega, gak lilo. Nek menungso kaya dapuramu ngene iki, urip ana alam kelang, ngono ya alam donya. Mahesa Kondo, ngomong. Mahesa Bumi iku Kakang. Nek awakmu ana urusan ambek Mahesa Bumi, ya padha karo urusan ambek aku karo Kakang. Mumpung durung awakmu temakane pati saka tangan. Tobato. Mbaliko karo penduduk biasa. Nek awakmu sik baku melani Mahesa Bumi, ayo. Mesisan ditentono ana dina kene papan panggonan kene. Awakmu wong sakti Mondro. Wong pendekar peng-pengan. Son ilmumu tak tampanane karo Kakang. Bukan adamu sekarone. Ketaman aja pamungkasku. Gak gemblondong tak sembah idri-idram. Ayo. Hei, pawongan sing jenenge Mahesa Bumi, ayo metu ana papan panggonan kene. Predak sumbarmu kok iso mecah besi grigen. Iki lho, Mahesa Bumi. Sak lumahe jagat nek ana sing Mahesa Bumi gak bakal tentrem. Karepmu? Ayo. Pusaka sangga langit sing mbok gawa. Pasrana mbaraku. Nang tobato. Tampanono. Ya!
mikir aku kok ora penak. Perang murid-muridku padha takon rumengser aku pedhekan Gunung Lawu. Kaya duduk kalengku. Bajeng ireng. Nggih, Bapak Guru. Landi pusakane nggih? Ngapunten Bapak Guru. Nembe mawon kula tanding kali masuk bumi kula kelajeng Bapak Guru. Kowe mlayu kalah. Anjene yo durung wancine nek awakmu musuh maiso bumi. Pancen kowe yang ngono. Durung titi wancine kon musuh maiso. Kula ketingal. Lah iki sapa? Kula menika nggih, kula nggih mboten ngertos. Ora ketok motone. Nggih. Loh. Lapo? Ngeleki bajing ireng. Iki anak muridku kabeh. Kon ojo bocah-bocah iki sing mbok doleki, aku dolekno. Wani kon beraku. Apamu sing tak weceni? Pusaka Sangga Langit Sekti Mahamara. Pusaka Sangga Langit 10 paribasane aku ora bakal mundur. Sumbarmu songaran atos barengmu kandel kulitmu. Yet! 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 Ora trimo. Saka ngarep saka wis trimo. Arene kowe sakti, aku wis trimo. Wis trimo. Pusakane. Aku nyaluk sepuro tumindaku Kang Ala. Aja mbok bacotake. Ndak, aku tak tobat. Poso nang Gunung Lawu. Awakmu topo, awakmu ngresiki awakmu nang Gunung Lawu. Sak minggu paling gak aku teko kono. Ya, lho, mlaku kowe. Mlaku. Temen? Iya. Ora nggoroi barang aku? Ora. Pangestumu yang jaluk, aku tak balik. Ya wis, budal. Nyuwun sewu, Bapak. Iya. Kok demel sangat nek masuk bumi ngadepi sampean dereng biblek kulite kok nedhi sepunten iki yo yo rawuh Bapak Guru lho kok kowe iki wis teko ndi wae ngapunten Bapak Guru pusaka Sangga Bumi Sangga Langit ical dugi bale pusaka ngomong kuwi genah wae sing penak-penak ceke cetha lan cetha saking bingungi awakmu ndolek pusaka Sangga Langit nggih leres nggih gawon niki pusakamu Sangga Langit kok sageten tangane Bapak Guru iki tak warasne dhisik ceke kok penak ya, Ger? Kowe waras, Ger? Santo! Bapak jaluk sepuro lho. Bapak nalika semono wis salah ambek awakmu karo adikmu. Awakmu gak ngerti anakmu sing wadon. Santi. Awakmu gak ngerti Santi, Nger? Nggih, Bapak. Kowe bali lungguh tunggal Santi mengko wujudamu bocah wadon meneh. Katen, Bapak. Pangestu, Bapak. Ya.
rumah kali salah. Ini iki Bapak. Iki lakon iki. Rabu ngono nggih. Ngaten Bapak. Dening keluarganipun Bapak sinten iki? Pak Suryo. Wonten kedadosan gedhe rumah tangga sampeyan sakipun kepangidaya. Bridging pun mangsur sampai selamatan ya. Sampai tanggapaken Ludruk Putri Wijaya. Kok kadang kalau mau dari kelas itu Pasunatan sakti kalau disini Ludruk Putri Wijaya kami sakit coba. Awal-awal akan sugeng enjang sugeng terpakai paling rencana sebentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.